Pak, mana di? Apa mancing? Mancing. Sik, Pak. Apa ibu? Aku mau bar tuku sirup anyar, Pak. Nek menurutmu rasanya enak pura? Ono, linggih jero sik, tak geknes dulu. Kok dengaren? Biasanya aku anggere mangkat mancing wonge nesu kok. Iki malah ditikekno sirup. Kok curiga aku. Obat tidur iki wae kok. Ben turulah. Mending turu timbang metu mancing ae. Wong angger prei kok gak betah ning omah. Kudu mancing terus. Rasain Pak. Teler. Iya, tapi obatnya iki berasa pura ya. Nek berasa wongnya curiga. Tak jejelek ah. Ternyata ora seger. Tapi aku kok sing ngantuk. Ora, itu kuat aku. Loh. Bun, di sirupe? Lho Pak sirupe. Rasakno enak apa ora? Mantap, Bu. Yo, aku tak mangkat mancing sih, Bu. Wis Pak, nek turu-turulah. Tekan sisuk lah yo gak apa-apa. Halo? Yuk, bojomu untuk arisan. Arisan. Nah tak jebak aku iso ora? Yo ora iso to yu, syaratnya bojomu kudu tanda tangan dhewe. Ya wis. Duh, piye iki? Wong wis kadung turu. Engko nak gak iso tanda tangan, ya cap jempol lah. Loh.